kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe. Karena subscribe itu gratis. Gratis, gak ada ruginya kamu klik tombol subscribe guys. Selamat menonton. Kerja keras membanting tulang, tapi hidup tetap malang. Kerja dari pagi hingga petang, tetap terbelit hutang. Weh. Iki bapak iki nyanti to yo ya nyetel TV ora ditonton kok ya dipanjer kaya ngene. Rumangsane ora entek-entekke setrum apa piye? Ora ngrumangsani wong melarat nonton TV dipanjer kene panjer ora tonton kok dipateni. Mangsane kaya sugi-sugi yo, kaya bondo-bondo. Turah setrum turah duit apa piye? TV kene ora disetel ora ditonton kuwi pateni lho. Manyelke tenan lho wong lanang siji kok mangkelke pikir tenan ora ngerti wong wedok diriwangi montak-manting alor ngidul ngetan kulon nyukupi butuh wong lanang malah ongkang-ongkang nganggur tengok-tengok nang omah nyetel TV dipanjer tinggal keluyuran karepe kaya kepiye ngono lho. Lek TV-ne kang mbok ganti ya Lek. Lek TV-ne kok dadi peteng Lek. Oh gelangan. Lek aja mbok ganti aku meneh kowe nyetel realigi aku wedi Lek. Gelo Lek metu gendruwone riwuk-riwuk Lek. Aku wedi Lek gendruwone melet Lek. Lek iki diganti TV-ne Lek. Lho dia jebulane menungso ngene. Kowe ta Lek? Kok koyo klemah-klemane ngarep lawang. Salah ya mawang lemah-lemah makaka. Iki to pret mesakno lekmu wedok, lekmu lanang aja mbojaki mendem kaya ngono lho. Sing mumet sirahku lekmu wedok iki lho sing mumet mau aja mbojaki mendem kaya ngono kuwi judeg aku ngerti ora? Wis wong nganggur malah mbojaki mendem kaya ngono. Aku ora ngajak, Lek. Aku dihampiri. Oh, omongan ora cetha diampiri kandhane aku diampiri dijak ngombe. Sing ngampiri sapa? Aku. Oh, wong mendem kaya ngono. Mendem omongane ra cetha ngono kuwi, ngerti ora kowe? Kamu kene awak mendem padake ceng-cengpo. Asih fokus aku ora mendem asih kontrol aku. Tak percayai pirae. Iya. Pirae. Lho wong mendem kaya ngene to, wong waras malah dibetheki iki pira-pira. Ora jelas. Aku nggo bukti Lek. Nggo membuktikan aku isih fokus tak percayai pirae. Pirae. Genah loro ono pajake ra ngerti. Ngawur 82. Kaya ngono ki to, kaya ngono ki menungso ora cetha babar pisan kan, pengen ngejaki mendem lho. Lek mun ndi? Ah, kae nang Saramben. Lah kok nang Saramben ki ngopo? Mbok bojomu kae lek karya kang weruh kowe kok kaya weruh riyak to, Lek. Anggere weruh kowe terus mak telusuk ndelik nang Saramben iki, Lek. Celuk kan rene. Celuken dhewe bojo-bojomu perintah. Di lambe di sikil celuk dhewe bojo-bojomu kongkon. Celuken dhewe. Ya wis ragem ya wis. Cerewet wae. Ora cerewet nang bojo-bojone dhewe perintah. Bature jongose perintah. Gaji apa? Belanja apa? Perintah. Di lambe di sikil mbok celuk dhewe. Perintah. Bature jongose. Kowe ora gremeng-gremeng. Griseni kuping ngerti ora? Aku ki lagi mikir ora gremeng-gremeng kaya ngono kuwi. Oh, sampluk sisan engko. Nesu. Dilokke nesu. Dikritik nesu. Kaya ngono.
Perintah. Bature jongose wae. Delambe mbok celuk dhewe. Wong bojo-bojone dhewe kok perintah. Bature jongose. Ora rame kok kepruk muntu lambemu tenan. Griseni wong kowe. Cerewet kowe. Menang iso ora? Oh. Mangsane ora ngerti wong lagi mumet kaya ngene malah grenang. Oh, ora ngerti like lagi mumet sirahe kaya ngene. Nesu. Bature. Jongose. Nesu. Perintah. Neng apa iki? Iki ora cocok iki. Oh wayange cilik kaya ngene iringane kaya Kumbakarna. Jelung. Oh, ilustrator kok ora nyawang wayang. Berwibawa ya berwibawa disesuaikan ngono. Baleni. Kok malah kaya wong wuta pijet. Kowe ora usah limur-limur kowe. Kowe iki wong lanang capopo, enak menungkang-ungkang, tenguk-tenguk, nganggur, wong wedok mumet, tenguk-tenguk, nyetel TV, dem-deman. Bathukku kaya terontong ya. Ora usah limur-limur kowe. Ora usah limur-limur. Wong lanang ora cetha ya kaya ngono iki. Mbok ya kowe iki lunga-lunga kono golek-golek gawean gen ora nganggur kaya ngono kuwi. Wong rumangsak meneng omah wae. Wong golek-golek gawean kono. Aku wis golek ning ora ana wong guwang. Ngendi ana gawean kok guwang iki ndi ana? Kowe iki mergo wong keset, mergo wong lumuh, mula kowe njur nganggur. Wong iki nek ora lumuh, ora keset ora bakalan nganggur. Kowe iki nganggur mergo lumuh, mergo keset ngerti ora? Kowe nek muni ngati-ati lho. Data statistik angka pengangguran Indonesia ini mencapai 9 juta orang. Lokno lumuh, lokno keset njaluk dikeroyok wong 9 yuta. Sing tak lokke iki dapurmu kuwi ya, Pak. Aku ora ngelokke wong endi-endi kowe iki mangkelke tenan kowe wong lanang cap apa lho. Rumangsa ku kok wong wedok buta kaya ngene iki. Gorene pancen kowe wong lanang tanggung jawab gorene duwite. Duit apa? Ayo wong lanang aku kudune blonjo bojo. Nek duwe. Wah, gemes gitu. Lah ora duwe iki ra tanggung jawab minangka kepala rumah tangga iki tanggung jawab piye nek kudune kepala rumah tangga iki kudune ngayani, kudune kepala rumah tangga nyukupi butuhe keluarga. Ngerti ya? Kepala rumah tangga ibarat presiden. Presiden punya pembantu namanya menteri. Presiden berhalangan menteri yang bekerja. Kepala rumah tangga berhalangan bojo sing nyambut gawe. Iki bocahe ya ono. Melu nyanyi. Nek koyo ngono mangsane kok mangsa mangkelke tenan lho kowe iki. Aku iki judeg tenan karo aku ki judeg umpama aja wis aksep anak-anakku tak pegat ngerti ora? Ora sudi aku ndek bojo kowe. Wong lanang kok nganyelke lho. Aku mikir kowe iki jan wong lanang cap apa aku judeg lan mikir karo kowe judeg ngerti ora kowe? Mangsane tiba kok milih. Nah, tekno sing empuk kono. Nek kaya ngono kuwi terus kowe tanggung jawab wong lanang kaya ngono lho. Wong wedok ki lho mumet lho, Pak. Kowe iki ora mikir wong wedok mumet kaya ngene iki kok malah ongkang-ongkang kaya ngono. Duit ora tau ngekeki. Jare lunga golek gawean nyambut gawean nyatane ora ana tanjane babar pisan ora ana asile babar pisan. Mesti ditentek mbok main. Mbok nggo main kumat lehmu keplek. Kowe ngerti to kuwi larangane agama, kuwi larangane pemerintah. Wong main kuwi menang ra cementel, kalah tetel-tetel. Lah kok kowe nekat iki lho, gumun aku gumeneran karo kowe. Iki
Aku mbok lokke liyane aku trima. Ning siji iki wis tak weling aja nyinggung main. Aku wis ora tenan nek isih mbok gepok kuwi aku tersinggung. Ning kowe nekat ora tau gelem ngajeni rasane wong lanang. Nek kowe kaya ngono terus iki tegese aku wong lanang mbok unek-uneki kaya ngono terus karepe piye? Aku ki wong lanang ya duwe harga diri nek kowe kaya ngono terus-terusan aku ki dadi wong lanang harga diriku nanti rumangsane nek kowe muni-muni kaya terus aku ki ora atiku ora loro-loro apa piye? Nek kowe kaya terus-terusan jane ora penekan. Panjat pinang, Lek. Panjat pinang oleh muntu. Menang aprek, rasa cerewet iki urusan internal. Rasa melu cawe-cawe. Meneng kowe. Iki urusan tak rampungane sik rasa melu terbukan. Lah aku wis metu kok ora entuk rembukan. Engko tak dirasani penonton piye, Jal? Kae wayang mburi kae apa dapukane wayang bisu to? Wayang sekitar. Mosok wayang kok silent. Apa enek wayang getar? Mosok wayang kok ndret. Ya ora ana Lek, kowe iki logikamu ya ora mlaku Lek. Oh, kowe rasa cerewet, cah mendem. Ra mungkin awak mendem wajake ceng-ceng po. Kowe iki rasa cerewet. Aku ya bingung. Nyamburi kono, nggodhok wedang. Piye? Nggodhok wedang. Cepak kayu kowe, iya. Perintah nggodhok wedang cepak kayu kowe. Nek ora ndek kayu ya kae dipan keteteli. Lah kok dipan tetel terus anakmu kon turu ngendi? Lesean. Nek kurang anget gaweke jugangan. Kaya ngono pikiran menung sapa lho. Nek ngeman dipane maneman kae pager. Pager kae malah garing, malah gembrubuk. Padahal kowe tawa-tawa pager ki apa omahmu gablek pager? Duwe pager kowe? Ayo pagere tanggane nek goblok ora kira. Lah kok pagere tanggane kok mbok tawak-tawake iki karepmu piye to Pak Talarmu ki lho? Lah kowe iki wong goblok. Ora ngerti fungsine wong tetanggane ya kaya kowe. Fungsine wong tetanggan ki apa? Fungsine wong tetanggan kuwi yen kepepet nggo jagan colongan. Nek nalar kaya ora bebrah tenan tatarane wong urip to. Wis ora cetok babar pisan kaya ngono anggepe. Wes ora genah babar pisan. Wis ora sah cerewet. Kono gawe teh. Penak menapa teh gablek teh apa piye? Wis sing penting wedange umet teh taun ngarep rapopo. Wis kana. Wong wedok mangsa karo wong lanang sekecap padha sekecap.